Lah kayak garap Mbak Tatin wae. Garap napa toh? Garap aku wani ragate apa piye? Wani nek kowe. Kok tak goleke utangan wis gak. Tekate galake Brambang. Lah. Jenengan ora anti Brambang kok. Duwene mlinjo. Peternak mlinjo apa piye? Gur cilik. Mana anak dibakar langsung pletrek. Pas dibakar langsung pletrek. Ya ten nek mlinjo, Dik. Langge to. Ana nek ngene Yusuf iki apa ya? Hah? Sing Pak rapopo mah nggo keri-keri ya. Lah iya. Nek wis ngrasake rasa omong-omong. Ya. Wah, sing ngendang ya dikempit nang. Waduh, ya ora apa-apa. Masa aku diandani wis gampang mengong. Nek kowe tok kempit aku lilo, legowo lair batin. Ah, kowe kepengen tak kempit ta? Heeh. Alah, dalangnya kepengen tak kempet. Yor ini lele. Ora aja to ya. Ora kebablasan. Gak. Oh sing mbah we wong kok ya. Ora ditutup neh mengo. Apane? Dalane. Oh. Wah, cah cilik yo tekan apa-apa wae. Aku kok cah cilik iki penasaran. Mosok dalan kok mengo iki piye? Lah nek ora ditutup, nek ora mengo kok mengo. Lah yo mergo dibuka terus mengo. Lah. Aku nek mengo iki kok kaya liyane dalan to, Mbah. Dalan apa? Hei, dalan tikus. Kok malah iki cah cilik ning kok yo. Cah cilik-cilik madu. Aku ora ngerti pembahasan ngene iki ya mergane. Nek ora ngerti yo meneng wae. Wae. Sing penting praktek. Lah piye tak bukake apa piye? Tak bukake. Tak bukake dhewe. Tak buka. Iki tak bukake ben iki. Tuku ceng. Monggo dipun buka. Wah. Kula sadean iki. Long-long ing griya mangu-mangu. Mangungkung kanduhan rimang oh lerleno tanpa kane sang tiyatama Nalendra muda oh.
Nggih, wilujeng dalu Mbak Tatin ditot Lestari Andayani. Hei, lek meneh ditot kok ditot. Lah kudu mantep ngono kuwi kok ya. Ditot. Ngono kan penak to. Oh nggih, balane nggih wilujeng. Ditot semene kok bekecot ya. Hei. Tu gak dene yo. Ngece tenan ngece Pak Gono kuwi. Ora ora ngece, Ting. Aku kuwi ditot mergo gedhe. Lek cilik ora ditot to ya. Apa? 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 Ditot. Nek gede ditot. Nek cilik isih dimong mbokne. Ngono lho. Ala wibura remuni titit ngono ta wae. Ora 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 ngalani nak. Iki ning wilayahku e. Terus ngapa? Lah aku sing duwe wis ora tak omongke, Dik. Jenengan duwe titit. Waduh. Alah malah parah. Aja ngono e. Wes wes wes. Piye ta? Wong tua mah diajari. Nggih. Nggih, kula ngaturaken sugeng dalu dhumateng Dedek Ucu. Nggih, wilujeng dalu, Mbak. Ya kan iso Dedek to. Lah nek jenengan mesuk Dedek ana ya ora wangi. Ora, ora. Ngono kok Dedek, Dedek mangkelke kuwi. Uyut kuwi uyut ana, uyut. Uyut sae ana. Dodok. Hah? Dodok rasa Dedek. Lah iya, iso. Wah, ora wong budhek iki lho. Berarti nek dodok niku kan nek titot wae sing gedhe. Terus sing titit mang sing cilik. Nah ini kan Dedek Ucuk, ini kan dodok ana. Ayo kene, ya ya kene. Lah iya. Iya ta? Bocah oh yo rasane syukur bocah cilik ra ngerti apa. Bocah cilik kok do omongane saru. Lah iya apa meneh sing tuwa kok. Apa abrik kok? Iya. Nggih. Nggih menika kula nuwun nderek sowan wonten nawungan menika wis ping pira ya mrene, Mbah? Wis bola-bali nek kowe. Wis kepethuk karo Pak Lurah ya tekan seprene ya urung dibojo. Hah? Eh napa dereng, Bu? Kowe napa dereng? Ya engko nek Pak Lurah katuran minggah teko nono dhewe. Oh, dereng gadah garwa. Mongko mau cedhak aku, Tin. Piye? Mengko to, Tin. Aja entuk garap aku. Lah ngapa? Aku ora ngono le tak garap kok. Lah kek garap Mbak Tatin wae. Garap napa to? Garap apa? Ora tegese gojekan panggung ngono lho kaya. Aja salah. Are garap aku wani ragate apa piye? Ora wani nek kowe. Kowe tak goleke utangan wis gampang. Tekate gawake brambang. Lah. Bruki ngono. Nggih menika nderek ditunggu kagem masyarakat wonten mriki, mugi tansah sehat selalu. Amin. Lancar rezeki. Berkah barokah. Amin. Sing dereng gadah putra nggedang diparingi putra. Loh, ora bisik lho. Lah nggih. Lah nggih to. Sing dereng napa jenenge? Aku yo ora ngerti kok. Sing dereng gadah garwa nggih mugi-mugi angsal garwa. Kaya sapa? Kaya Mbah Ono. Mbah Ono. Mbah Ono. Pak Lurah tau ki terusé dereng gadah garwa. Kowe ya urung ta? Dereng. Ha iki si antara wiyaga. Pak. Ha iki di antara wiyaga iki milih sampean. Apa kuat ragate? Weh. Kulae mbok dijak. Kulae mbok dijak piye-piye iki tetep nrimo kok dadi wong wedok. Wo tenan yo. Tenan. Kowe iki aku kula iki mboten ndelok rupa, pangkat, derajat. Sing penting iso memberikan kebahagiaan. Ah. Omonganmu. Itu 6 sasi ya terus beras entek meneng wae. Lah iya. Nggih. Ya melu mangayu bagyo. Nggih, nderek remen. Niki wae wis digawani brambang. Brambang. Karo? Ya karo panitia kene. Lah aku kan digawani warga kene. Warga kene iki panen brambang. Terus iki nganake merti dusun. Nggih. Mongko brambange gedhe-gedhe lho. Lah ya kok sak brambangku. Aku arep muni. Oh, jenengan sadian brambang. Ora ndak iki omong aku nek le omong iki ndelewer-ndelewer ra karuan. Lah ngapa? Ora apa-apa. Omong jenengan ora ndi brambang kok. Eh? Duwene mlinjo. Eh? Peternak mlinjo apa piye? Gur cilik kan. Mana nek dibakar langsung plethek. Pas dibakar langsung plethek. Ya ten nek mlinjo, Dik. Lah nggih to. Di mana? Ana nek ngene Yusuf iki apa ya? Eh? Sing Pak Kok iki jane senimane do saat nganu to, sampingane bakulan. Eh bakulan apa? Bakulan kaya brambang, mlinjo. Heeh, iki petani kene. Petani. Lah kok jenengan gadah mlinjo? Eh?
Saya ngerti meng aku rasa. Ki, wong saya sok nebas kene kok. Kowe ora ngerti nggon bab mlinjo meneng wae cah cilik. Ya mangan aku diduduhe mlinjo lak sing cilik-cilik warna-warni ku to, Bu. Mongko kagetin aku rene iki. Lah apa? Iki kaya ngene iki merti dusun kok ngene iki. Iki swadaya masyarakat dhewe. Oh, tanpa bantuan pemerintah. Wah, luar biasa. Luar biasa semuanya. Lah kok nek gelem bantuane ngluwi. Ning iki dhewe wis kaya ngene iki. Hebat ya, Mbak. Hebat. Mongko ana kirap. Kirape bare sing panen brambang ya kirap bergodo brambang. Brambang, heeh. Malah ana wong siji kene iki duwe traktor telu, Din. Terus mula mau bergodo traktor ki ana nek kowe mruput kowe iki dikatutke bergodo, Din. Jangan anggem aku ben dadi bergodo traktor. Ya ora, nek kowe jencet. Apa? Nek aku apa, Pak, Dek? Jencet. Aku karo Mbak Tatin jam set. Ora nek kowe. Apa nek kowe? Kowe iku ora kicilik nek kowe. Heeh. Korban iso ditombokke kok 75 tomboke. Heeh. Kuwi melu seneng, Tin. Biar arek remen. Kowe. Nang nggonku rawuh. Ngono ku rasa mikir weno-weno. Ya nek sesuk meneh aku gak nek lewat jenengan. Lah ngopo? Pinjang malih nek nanggap kula mboten sah lewat Mbah Siono nggih. Soale ning guntinge landhep tenan. Wedok bayaran ngono to. Oke. Sehono kapan terkenal landhep? Lah kapan? Lah wong nggonku ki mbukul kok landhep kepiye to? Landhep iku nyatutan. Ora landhep dengkul. Landhep ku tegese ki. Piye-piye? Landhep ku tegese ki ora raudut to? Ora kok. Ya kowe ndak watu. Lah idaman tenan lho ora udut iki. Lah, omosok. Seneng. Iya to. Ki dirawuhi Pak Newu. Nggih, mau sampun salaman, ming salaman tok ora ngopo-ngopo. Lah iya, salaman tok. Awas, awas Pak Penewu, awas, awas. Biasane kok Mbak Tatin ning nyuwun lagu. Lah, ngono ki lho. Pi, sawerane kudu langir. Sesuk aku yo pisan ki wae tin ro kowe. Lah ngopo? Aku yang dremis banget kok. Kuwi aku gur ngandake biasane lho nek panewon kono-kono iki do Mbak Nati niki kuwi. Nek kono ra akeh bantuan. Lah. Swadaya. Swadaya. Pirang-pirang kowe iki urun sambatan. Eh. Aku njaluk bayar. Eh, lho justru swadaya aku mau. Kan aku du masyarakat kene. Kowe kan dienggo narik para wanita-wanita ben semangat. Larang kok. Mula denengke pendamping barang iki nggo ngono kuwi. Aku kok dampingi aku glundang-glundung. Tak dampingi malah tambah lara. Gimana nggih wonten dawuh menapa Mas Yusa? Nggih wonten mamundutan ndi mau dulu. Nanti malah tak guang rono. Sugeng dalu Mas Dalang nyuwun tembang langgam jenang gula. Nggih. Kekalih ukelan siap sepisan dipun langgamaken dipun jaib kalih dipun jaibongaken siap ingkang nyekan Mbak Tatin boyo saking Mas Sumardi RT 01 siap yo dhisik dhewe ngene iki genah ning sawerane teng kula ayo tembangane dhewe ora suci lah sing disuwuni jenengan kaya ayo nembang aku yo sawerane nggonku alah sampean wis entuk apa weh okeh padahal dalang ki nak yo bayare paling gede toh kala kae ah jenengan gede ora gede ora nggo garisan ora Tin kowe iki mesakno arep laris ki omane yo kur karo tengah kowe rungokne iya ta Mas lah iya kowe iki ra dok mesak aku ora tau sing jeneng nampa resik ora tau asline rong yuta ning embuh sing tuwa-tuwa ki rumah sakit di mecah cilik kok do diplekoto asem tenan kok ha iya ta Dik lah do njaluk undangan bayar mongko ya wis tak ndak iki heeh sesuk nek dikon nek gemang Dik eh lah piye kok gemang ane entuk ra payu ya ya aja ngono oh gelem pokoke semangat seni budaya nek kula ki kelas budaya arep ora kula ora apik sing penting oh wis nek kuwi kan piye sing penting gawan nek sing jeneng gawan bayi iki ra usah diomong-omongke eh mbah padha-padha leraine ra apik ya ora usah ngecel heh padha-padha leraine ora apik ora kula aku wani ngenyek iki ya karo sing ya ra apik lah nek aku apik kok elek kok
menye ape ya Tin. Apa? Aku sayang Tin. Alah. Iki gandeng kene iki akeh petani awak dhewe pentas kaya ning galengan. Lah ora jero ngono iki ning panggunge ra sedeng sing kene iki kebak mak-mak. Ciut e. Hayo ngerti bintang tamune lemu-lemu ya. Ciut ra iso. Ora apa-apa. Ora iso goyang-goyang aku. Lah kok nek pengen goyang nang kono lho. Oh, kono pupung jeblok. Iki kan yang dur jalan raya atau mbak gitu. Lagi nutup jalan loh. Apa sampai kok radi tutup nah mengo. Apa nih? Jalan nih. Oh. Wah cah cilik yuk teko no popo wah. Aku kok cah cilik penasaran. Masak jalan kok mengo lagi biye. Lah nek radi tutup. Nek buka kok mengo. Lah yuk mergo dibuka terus mengo. Lah. Aku nek mengongi kok kaya liane dalan to, Mbah. Dalan apa? Hei, dalan tikus. Kok malah iki cah ciline kok ya. Cilik-cilik madu. Aku ora ngerti pembahasan ngene iki ya mergane. Nek ora ngerti ya meneng wae. Wae. Sing penting praktek. Lah ya praktek tanpa teori tidak bisa berjalan. Lah ya prakteke piye ya aku diajari sikit praktekke jenengan kali sinten ngoten niku. Ya wis mengko bareng Simbah. Nggih, diwiwiti, bawa. Bawa. Langsung bawa kuwi. Lah kuwi ji akeh lho. Lah mbok yo ken kuwi meneh nang kono sik. Hah? Meneh nang kono sik kalih bawa karo tak wacane. Wis meneh dalang awake dhewe iki dipurba dalang kok amah murba. Lah dalang iki liyo iki dalang. Lah yo sapa sing ngarani copet? Kuwi rak gaweane dek isih cilik banget kae. Ketoke gaweanmu to, Mbah? Oh, nek aku nyeler. Biasane cok nang pasar Imogiri kae. Ha iya iya kok tak nggo ngayani kowe to, Tin. Yo ngalah masa aku mbok kayani mergo nyopet. Weh, copet yang angel lho. Isa. Nek ra tegelan ro trampe ra iso. Lah bener. Ngerusak kowe ndredeg kok nek ra tau ke. Dadi jenengan mantan copet. Ora ana kuwi kok nggo guyon. Guyon apa teh? Pak Suryane kaya tukang copet. Kuwi kok 2 taun. Oh. Karo cah cilik-cilik iki wis seneng aku. Cilik iki aku gedhe. Nek kowe gedhe, Din. Aku ora tak omongke mergo wis apal. Wis apal apa? Apa? Omong ah. Jenang gula, Din. Ya. Wah, wow, saya ngendang ya dikempit nano. Waduh. Ya ora apa-apa. Masa aku diandani wis gampang mengong. Nek kowe tak kempit aku li lo, legowo lair batin. Ah, kowe kepengen tak kempit ta? Heeh. Eh. Ya Allah, dalange kepengen tak kempit. Ya rene, rene lele. Ora aja to ya. Ora kebablasan. Gak. Oh, sing mbah kowe wong kok ya. Sepul kurmeri. Sengit aku. Ya di WWT bawa. Anje. Seng neni malah. Iki wis arep bom. Ra apa-apa mah nggo keri-keri ya. Lah. Nek wis ngrasake rasa omong-omong. Ya ming mbok menawa aku urung tau ngrasake ya. Eh mbok tin gak terus wae. Lah ngapa ta? Iki cedhak omahku ya. Terus ngapa? Bojoku nyetremeng. Kowe anggen dagel karo gendut mesti kok ngono kuwi. Gendut, gendut. Gendut ki sapa? Kowe. Eh alah. Wah, wis. Tapi ya. Ayo ro bojoku ya wis ora iso apa-apa. Sesuk mulane nek pentas karo aku rasah kon nyetreming. Heh? Rasah di streaming. Wis paten ngono. Ya wis gek ora, wis mengo malah ora. Oh, gek ora, Tin. Kan wis mingkem ngono mengo malah ora ono. Sapa sing muni gek ora mau? Aku ngopo? Ora ya penonton kok aku nek karo kowe wedi aku. Lah apa Mas? Lah ngopo wedi Mbak Tin? Ngomong gak nembang. Lah ya aku iki arep nembang iki kok mau domong wae to. Lah wong kowe yo ganyi wae kok. Mingkem. Silir Mbak. Eh lah malah omong kowe. Untung bojoku pas turu. Apa sih demok lambiku eh. Wis gak ora ya. Ya. Oh ya yo ya. Ya yo. Jare se suwe. Yo ngalah. Bah, eh sampean ki sing sepuh ki mbok yo ngajeni lho. Piye ta? Wis arep mengko bareng kon kembang. Aku mah omong wae. Lah aku nyengreni bahasa ngono ora. Wis ora. Ajalah wis jawab sak.
Aku mrene mripatku iki ora mergo ngantuk ning pedes. Aku mau nang pawon mule nggodhok wedang kayune telas. Lah nek mripate pedes mbok diombeni. Tak ombani mau ndlewer-ndlewer tekan ndi-ndi etin. Mripat kok diombeni. Ayo mbok men wong calemmu iki sak uni-unine. Eh biasane nek kepedesen tak ya diombeni to. Wis manut wis diyani-diyani wae, diyani. Tak manut wae ya le. Nggih. Aku yo anyel karo sane. Omong wae ta penonton iki. Ya yo seben lah yo. Sabar nggih, Pak. Wis ora sang ngurusi jaba ora. Jaba barang tok urus. Lah aku krungu lho. Gak bojoku ngurus aku kowe wis nesu kok. Jaba. Ini ngurus jaba mbok ngurus jero. Jero ki sing endi? Sembuh lho. Bocah yo nridike ra lok ilok kok. Sapa ta? Weh, tenan. Kuwi agek SMP. SMP urung nek SMA. Wah, wis. Popo dipangan. sing salah sing tuwa-tuwa iki kok. Yo ora apa-apa. Sing tuwa piye? Mesthi yo ngono kuwi sing ngajari. Aku ya setuju. Talak. Ya. Lepot pisan kena pisan yen ka ono penekanane barang. Ono penekanane. Walah yo. Yen angel. Angel ka. Jane arep ngopo sih? Ora ngopo-ngopo lho, guru nyaut-nyaut ngene kok wajar. Ora bawa kok senengane ganggu lho. Lah sak gelemku. Nggih, Mas. Nek ra daleng lak sikut men. Sikut, sikut genti. Nesu datin. Aku diganggu lho. Lah larane. Iki ya mong terus iki. Eh, njak terah demit iki esuk ganggu kok. Oh ngono. Oh ya wis, ben omong dhewe. Langkung tan kena tinumbas sini itu nang nang kene. Ngapa isin? Kanca ke SMP kok banget deh. Ah terus ngapa? Pembian ngapa nek SMP? Oh apa banget. Nakal lho. Ora ketemu ki do tuwek-tuwek kabeh. Aku mau ditekoni ya kaya dong-dongo kan. Kanca SMP. Padahal kelingan ra. Ora. Anjir. Lah wis do tuwa lah. Wis pangling ya. Aku untune ya wis ora komplit.
Lagi janet untungmu dolan nanti toh mbak? Biar tak ureng-ureng terus lu ngodewe. Saya kira Bali. Nah, Bali. Walah, mbok diganti no lo. Diganti. Yo tak ganti mah dokternya mureng-mureng ya. Lah kok mureng-mureng? Lah tak ganti untuk toh. Si pasangnya untuk palsu ceplek-ceplek. Mbak San tak bayar duit palsu ini nesu. Lah kok bisa nesu punya? Nesu. Aku lah kok nesu sampean berpondok. Lagi duitnya ini palsu. Lah untungnya ya palsu kok. Wah iya iya. Akhirnya ya nerima kaya. Akhirnya dijalukna diteteli meneh. Ora sida. Ora sida. Iya. Oh, lambangane ra omong. Menika kalian Mbak Anting mboten karo Mbak Anting. Nyambut gawe teng mah lingguh wae. Aman lho nek ketoprak e. Hah? Ketoprak antara kalian berdua. Lah iki ra ketoprak kok. Ketoprak. Kowe iki nang kene tak kok nyanyi. Lah sampean ngomong wae kok. Lah aku tugase ya omong nang kene iki. Lah wis kedo omong-omongan ngono. Heeh. Eh nembang yo. Ya. Sapa sih? Kikek rasa rebutan. Aku ki njak cah bagus rasa rebutan. Ya ampun, lah iki ki rebut lagu kok arang darani rebutan jenengan napa piye? Ya karo wong sudah rumangsa. Ya dimaklumi. Hae jenengane pun ketuweken nek kangge kula. Ah karek marut. Kayak kambil iya, mulai saya tekan KDI apa iya Lida orang tahun dulu TV kok aku kaya oh KDI Lida dangdut iya dangdut gue disiar ke TV nanti Indosiar beda. Oh,
diaturke. Nggih, sampun menika. Sampun Dedek Ucup. Nggih, Mbak Anteng ngantek kuping. Iya, pun dipinangkani niki wau. Sarung jagung, kok sarung jagung? Jenang gula. Ya aku mau cono pamundutan sarung jagung itu tadi ketok sarung jagung. Engkang kejawan, monggo ngiyup ge, kemah. Nggih Pak Bu, engkang kejawan, monggo ngiyup. Nanggak ke tanah kene ki subur. Deh walang ge. Hutan kene ki. Hutan ki nggawa berkah mbah. Iya. Nggih. Abeh ana berkahe. Nggih. Orang-orang orang acaranya ya ada sodakoan barang yeah. Sodakoh ini rezekinya ya apa bolak balak ya kan berarti Pak Lurah kudune sodakoh ayo kok diaturi munggah kok gimana ngaturi mawon buat mau bilang nah gitu ha? Nah gitu diaturi buat mau bilang nak kerso apa-apa itu orang kena maksa ya mau napa-napa. Lah pripun niku pamarbone wonten Pak Dalang. Nggih, nderek kula ki mengkari manut nek sing ngeten-ngeten niku. Alura. Sinten? Lah monggo. Nggih. Badhe ngendika menapa? Wonten boten? Wonten. Yo. Di Sepati, nggih. Oh, nggih, menika Pak Lurah katonan minggah panggung, Pak. Pak Lurah. Oh nggih. Nggih, Pak Lurah mboten kersa. Kersa menika lho nembe mlampah. Oh, lagi nek kok dadah-dadah ki ngopo? Dadah iki tene say hello. Oh, minta jalan ngono. Tak kira Pak Lurah mboten kersa minggah lho, Mbah. Mergane wedi kali Mbak Tatin. Oh, lho Mbak Tatin ki sen medeni. Tatin ki ra medeni. Ora. Lah pripun? Iku wis seratine aku kok. Wong iki ya wis kepanggih kok. Sing pundi niki Pak Lurah? Ha iki kowe rak rung ngerti to, Tin? Cek kuwi anteng iki ngerti lho. Ah niki. Lah iya. Ya Allah, bagus e, Pak, Pak. Oh. Waduh. Menika ngagem mek-mek-mek. Mek, ora mek. Lah ngopo to oleh gagas ngono lho. Lah sak gelemku to ya, wong kuwi ya beda kata iki beda makna lho ya. Iya, nek mek iki apa? Hm? Oh, dereng-dereng dikak. Yo, Pak Lurah lho ya nyedhetke rong iso kok. Eh, nek Pak Lurah ya maklum, lan jenengan opo? Lan jenengan kuwi kok. Pak Lurah lha wong dagelan iki ora iso kok. Pak Lurah kuwi. Mosok ya ora tau iki ndelok kaya ngene. Anggonku anggere tak jokke ngono. Nggih, sugeng dalu, Mbak Ating. Pak Lurah Salim sik, Pak. Nggih, Salim, nggih. Nggih, sungkem-sungkem nggih. Mbak Ating nggih. Pak Klawor. Eh. Sihono. Nggih, Pak Sihono. Nggih, Sihono Pak Klawor nek iki. Sihono Kliwir. Sihono Kliwir. Klewer. Sugeng dalu. Klawer. Njen. Iki oyo. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Nggih. Jelange cilik ning mantep suarane. Wah, ampun lha. Iki Pak. Sugeng dalu niku nggih, Bang. Iki Pak cedak sing mantep-mantep. Njen. Mantep-mantep. Mantep gede-gede. Yeah. Pak jenengan tirase dereng gadah garwa ya? Allah. Kita takon. Harap tenang. Sik kondo sapa? Pak Sihono ingkang ngendikan wau. Wow. Kudu aku sik Tatin. Yo tumbak cucukan gah aku. Ngaku. Iki sapa iki sing bener? Mbak Tatin iki infone ya saka ngendi? Jenengan kula. Eh. Pas lha berarti kok tak tanglet panjenengan cek Radirono, Radirono. Jembe Tatin. Panjenengan menika janipun sampun gadah garwa menapa dereng? Jane yo. Dereng kathah. Eh dereng setunggal. Dereng kathah to. Dereng setunggal berarti dereng. Nggih, dereng. Wah, dadine bayare mlumpuk, Tin. Masa dereng to, Pak? Wayangan iki sotonjo. Mau jenengan buatan pengen toh ma? Gih kepengen mbak. Dan jenengan terlalu isinan paling pak. Buatan isinan malah buatan pati isinan. Ini kok anting dereng gadah garwa mbak bila penjenengan ngerasa akan. Mereka mirah mawon buatan mahal. Buatan. Ngerasa akan
kersakaken kula napa sinden-sinden, Pak? Pun ampun anteng cilik kok kan gatli ya kuwi. Niki pun wonten kira. Kok mau pun kalih ngobrol kalih kula. Nggih. Masih. Oh nggih, pripun? Kula ajeng dipek bojo. Nggih, niki wau pun jenengan angsal perkot saking butuh nggih, nggih. Pinten niku? Napa? Nika mau pinter nih. Oh DP ta? Oh DP. Duit panjer. Nggih, duit panjer. Tanggal 2 Januari. Nggih. Wonten pundi? Wonten butuh. Wonten butuh. Nggih, mau sampun nggih. Nggih, menika nggih wonten simbah-simbah kula. Oh nggih. Nggih. Dengan teh. Nika rasa ro Pak Lurah lah. Pak Lurah teliti banget teh. Mah bayar brang tekoke. Lah nggih, lah niku ora kalih kula anggenipun transaksi. Oh, ngaturaken menika rak kalih kula. Nggih, matur sembah nuwun nggih Pak. Nggih, sami-sami mangke nek kenal Pak Lurah rak diundang teng pundi-pundi. Nggih. Lah, nggih, siap. Kalih Dek Anting. Alhamdulillah. Nggih lho, Pak. Nggih. Nggih, monggo Pak badhe ngendikan menika kagem warga masyarakat ing kawungan mriki. Nggih, wau sampun kathah anggen kula matur. Sing penting monggo wontenipun pahargan dalu punika. Nggih. Kita syukuri senajan udan gitu. Wah anyep. Udan meniko anyep lan beto berkah. Amin. Mugi-mugi masyarakat wonten ing nawungan mriki dados masyarakat ingkang guyub rukun. Amin. Amin. Golong gilik. Amin. Sengguh ora mingkuh. Amin. Sengguh ora mingkuh iki artine semangat tanpa batas. Nggih. Kagem rencang-rencang ingkang kala rumiyin wonten Brebes. Pak Sawab wonten mboten nggih? Wonten, wonten, wonten Pak Sawab. Nggih, Pak Sawab wonten, Pak Juari nggih wonten. Nggih, komplit. Pak Kawit lan kanca-kanca sanesipun menika janteng Brebes kawan dinten gayeng sami-sami padus tukang pijet. Lho. Nggih. Ning mboten wonten pun dalu dadi niku mboten wonten nggih. Pun padus tukang pijet. Nggih, matur nuwun. Wah, Pak Dalang Mas Dik Dalang nggih. Nggih, Dik mawon. Mugi-mugi pahargan wonten dalu menika saged mahanani barokahipun wonten ing sakubaning nawungan lan ugi selo pamiyoro. Amin. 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 Monggo dipun lajengaken. Mboten ngajenge nyekar napa, Pak? Jenengan. Nyekare nek malam Jumat kliwon. Nek ora maksude nganu. Nggih. Menyanyi. Nggih. Nyawer ngene nggih. Nggih, mangke napa ngaten. Nyawer niki pun kula cepake. Alah. Gandeng niki mandiri to? Nggih. Mandiri merti dusun. Krungu-krungu kula niku le do pasokan niku nggih rada kathah. Nggih. Nggih to. Lah kula mung nyawer 500 nggih panitia. Mangke kula sukake teng mburi. Lah terus mangke niki napa nggih niki, Pak? Lah. Kita Pak, Pak. Oh niki kasinge dianu Mas Dalang mawon. Siap, siap pun niki, Pak. Pun Pak. Mas Dalang. Pak. Ora entuk, ora entuk. Nyawere mangke ten mburi, Pak. Lah mangke Mas Dalang niku ora terus mlumpuk to. Lah jenengan-jenengan mungkin mangke komanan ra ngeten niku. Wah, sing niku sing ngomong sing nggih. Sing kondo sinten? Aku untuk ra usul aku. Kok jenengan langsung mawon ten kula kali Mbak Tati niku lho. Hehehe, ora pareng kok ngono. Saking Pak Lurah, saking Pak Lurah Selo Pamiyoro. Monggo warga kula wonten nabungan, alhamdulillah. Kula nggih sering mriki wonten kelompok tani ingkang pinunjul. Nggih. Wonten Selo Pamiyoro kula ngaturaken wau traktoremun sing metu pas 17 nika luwih saka sewidak. Wedian. Pari topenge nggih sae. Wonten malih ingkang dipun pimpin Dik Berliana dan teman-teman menika tampil wonten gedung Vandenberg. Oh. Menika seni budaya nawungan menika pancen luar biasa. Semangatipun luar biasa, brambang bawang ibu, brambang merahipun luar biasa, glowing. Apa kayu kue telung belek di parani gue juga toh, gue pak. Gila sih. Kono sendang telung tuh gue tayupan kan ngantar. Langge. Lah monggo dipun lajengaken anggenipun sami makaryo, adik-adik saking isi nih sebagian gih. Isi. Oh, gih. No, nih kini kosong sedoyo pak. Oh nggih sampeyan. Nggih. Matur nuwun Mbak Anting, matur nuwun Mbak. Sopo ayo? Mbak Tati. Sopo ayo? Mbak Tati. Nek ora dicedhaki iki mesti lali. Supre, supre. Tin. Minder. Kok lali to, Pak? Jenengan pun kepanggih kula ping pinten? Pun ping pinten-pinten teng kene kok nggih kepanggih teng Gedung Jati. Nek ora tau nyawer to. Nggih.
Nek kula niku mencarikan tapi dengan cara seperti ini kita. Wah. Oh. Ya mangke wonten tesih kalih malih. Oh nggih. Ning dereng kula bocori. Lah. Apa nggih? Nggih, tesih kalih malih. Disogok men. Tenang mawon nggih. Monggo dipun ajengaken. Matur nuwun nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, Mas, selalu Pak nggih. Eh, salime cukup aku. Ya, disepati gundul-gundul pacul. Wong gundul-gundul pacul piye to? Iya, Din. Aku jane ngejak anteng ki isin aku. Iya, Lah. Ora iso dikontrol lho. Mosok palurah kok kon nyepati gundul-gundul pacul. Ah sampar ki yo saya parah kok yo. Kowe batine Pak Lurah karo mandhap ki bintang tamu kok dremes. Mula aku yo kenguk isin. Lho iku ki strategi pemasarane Bu Tati. Wah, strategi dremes. Eh, dewangi dremes wae ra metu kok. Lah nek kowe lenjanu yo le ngrayu kaya gondes kok. Apa gondes? Gondes siapa? Kumbian Bali. Gali. Aja dadi sindang wis nang terus. Tur kowe wajahe iki wajah-wajah galak. Ya aku tergantung lawane. Nek lawane alus aku ya iso alus. Ngono lho. Kok gene Mas Tulus kae sak sprene gering. ngerti-ngerti ya. Weh, lah kerep kethok ya. Nek ora mergo sampean galak ra ya ora mungkin to. Ora ya, aku ora galak teng kono sing ngendang kuwi, tau tak galaki apa? Ora. Ayo mangane. Mergo ora tau kepethuk. Mergo kakak kelasnya sampean, nah, kakak kelas lo kok galak kaya aku sebenarnya yang sampean galak lah tadi kaya gini. Tapi aku nak radhi galak ini nakal era umum nih. Aja main. Apa? Iki ora kondo padu. Nengkin iki caos panglipur. Aku kan bola bali bilang. Aku ki nek tergantung lawane ki omong wae, aku yo melu omong wae ngono lho. Ngono aku tak meneng wae. Ya aku yo tak meneng. Woi, ora sithik-sithik ora ubah. Sudah. Dan iki dalange wajang padu kaya ora senengane ora. Piye makane? Pak Lurah Selo Pamioro niki ngersake sing penting gayeng lan warga Selo Pamioro remen. Yo. Oh, nggih. Nggih, iki bebas dengan Ritin. Tak sekarep. Ritin nek saka diwaca nek iki nggo kowe nek iki. Diwaca, heeh. Fragmen Suminten Edan dari Ibu Suminten RT 02. Nggih. Iki piro iki ya? Rp200.000. Isih kurang mesti. Hah? Sak isih kurang mesti kuwi semono kuwi. Ya, tergantung edane kepiye. Kone njaluk edan ya 1 juta. Lah rene iki wis karo tengah punjul sindan kok nyambing rampok. Iki durampok rentenir. Rentenir. Ya wis dilekasi framene wae. Iki napa niku sing pamundutane Pak Lurah niki di framen iki mau digabung mawon. Framen. Nggih. Kalih sinten? Mbah sono kuwi. Ayo mumpung isih rada sehat. Lah. Ayo. Mengko wis ra iso. Ayo. Ngapa? Kok langsung ngatrong? Aku ki ngabani. Ya di lokasi. Jadi apa? Lah mbok wis tuwekan kok ngene iki apa? Subroto. Broto. Saya yakin. Sapa iki? Aku sing tau sik. Disiarke Mas Dalang. Nuwun para miyarsa. Terus bargen ketoprak wonten ing dalu punika dipun salirani janipun ki seono. Kok dadak guyu ing apa? Kowe kok karo gumoh to mana? Cerma resan. Hah? Kelampahaken suminten edan monggo rencang-rencang pun sepati gambyong sepati piye ta gambyong pare anom Brata, Brata, Ten Mas. Diceluke iki. Ten
kaliyan Mas Broto. Mas Broto kaya buta. Den Mas. Iki kaya Suminten. Inci kula Suminten. Ukrane warok Sucipto Darmo. Inci kula atu-atu panjenengan rawuhipun kok ket mau mboten rawuh-rawuh to nggih? Aku urung iso bolos. Terus sakit bolos menika saking pundi? Wong kan iso sinau. Sinau menapa? Sinau apa wae? Kowe arep kok ilang eling. Sumintene gegedhane. Jaluk ganti wae. Lah panjenengan menika mbok nyaket mriki to. Kula niku sampun ngantu-antu saestu lho. Iya. Den Mas. Apa? Kula ajeng omong, ajeng bicara sama kamu. Silakan. Boleh? Oke. Ketoprak kok kau. Ketoprak bahasa Indonesia. Tatap mata saya. Nih. Ah manggilane. Gambar kok ngono ya. Apa? Sejatosipun. Kula menika tresna kalian panjenengan. Aku ki wis ngerti yen sliramu ki tresna karo aku. Ning ora. Lah terus pripun? Mula aku kedarang-darang tindak nglangke ini mergo ditundung karo Kanjeng Rama, mergo arep didhawuhke, waduh keselira loyo. Apa kuwi? Apa? Mbuh. Didhawuhke karo Suminten aku ora gelem. Rama Duka aku ditundung. Panjenengan mboten kersa? Nek semono kuwi jane nek wis ngerti gelem aku. Nggih menika sampun adep-adep man. Kula nggih sampun apa kuwi jenenge sampun tata-tata. Sampun ngendika apa? Heeh, wis sak karemu. Kula sampun matur menawi kula menika tresna kalian panjenengan. Panjenengan pripun? Ora iso. Lah kenging menapa? Lali ranggo mantrol. Heh. Piye to? Heh. Panjenengan tresna nggih, kalih kula nggih. Eling to. Eling napa? Emot. Ngemot. Panjenengan pengin? Ngemot. Waduh. Ayo kek ngono. Bengi-bengi. Ayo kek ngono. Aja kaya ngono. Kowe iki ngapa ya? Nyumanggake ngene iki. Uma aja eling to. Panjenengan aku ki ora tresno, nek tresno aku ora tak rewangi jengkar kaya ngene iki. Apane? Semerepet. Panjenengan kok mboten tresno mergane apa? Mergane kuwi atase anake warok. Bocah wadon aku pas neng gonamu aku ngelak kok tok unggoke degan kowe menek. Lho, menika kan saking tresna kula kalian panjenengan mbok kula menika menek kambil pirang wit yo tak lakoni. Ndadekke penyakit. Lah kok iso? Mripatku kram. Wegah kedhep. Lah kok sakit kram? Weruh kambil. Apa? Itu prak tenan. Iki ra kena dienggo alus, aku rasa boso. Jane tresno ora karo aku? Aja kaya ngono. Tresno apa ora? Aku ki kepiye iki? Piye? Piye apike piye cah? Ae sembuh. Rasah takon ngono-ngono anane ming aku karo kowe. Aku tresno karo kowe, kowe tresno karo aku apa ora? Tak wales kowe. Yo nyah. Nya, aku karo kowe. Aku karo kowe. Ora tahan aku. Ora tahan apane? Heh, ora apa-apane. Tenang. Jawab to. Bapakmu ngidam kinjeng tangis ya. Lah apa omonganmu nyentil-entil karo. Lah panjenengan meneng kok ya aku omong seru ya ora dijawab-jawab. Ora. Aku tak omong sepisan meneh. Apa? Eling. Kula ning pun eling. Kowe iki tresno karo aku ning aku ra tresno marang sliramu. Sebabe apa diomongke? Mergo gedhe kok tak cilekke. Kepiye carane? Nek nggon kuwi aku wis cocok. Lah terus ngopo kok ora seneng karo aku alasane apa? Anggarane. Aku ngono ae kok ya tak bantu wis tak bantu. Kowe arep ngopo dalange arep ngopo? Lah apa arep rabe swadaya?
penting. Ya ora apa-apa ngecok kowe. Mboten sah ngangge ragat, sing penting ijab nang KUD. KUA, KUD. Nang KUA diijabke selesai. Wes ngono. Wah, dadak gawe proposal iki. Donatur, donatur. Aja ya. Mboten. Kula sampun ati kula menika sampun mancing wonten mriki. Tenange. Heeh. Alah. Piye tak bukake apa piye? Tak bukake. Tak bukake dhewe iki. Tak buka. Iki tak bukake ben ngene iki. Tuku ceng. Monggo dipun buka. Mboh. Kula sadean iki. Anteng ke blok. Katroke apik e, katroke. Eh, katroke apik jarike. Iki nandake, Mas. Kula kinten iki niki jarik to nyelempet. Bakno iki katok to. Katok. Apik, Mbah. Tak tukune, Mbah. Eh? Tak tukune, Mbah. Apa? Tak tukune jarike. Mosok dalang gelem sisane dagelan. Weh, la iso. Tak tukune sak dudukane sak isine, weh. Bangane sisane yuyu kangkang to. Hah? Aja ya, Dok. Rina wangi. Setiati ora judeg piye lali ra nggawa obat e. Kuwi nggawa kuwi ana kuwi nang kene ana P3K. Hah? Obat apa ta? Oh nek kale digokur pil ganyik nek ka. Tanpa bantal. Sedan tenan marang slirane panjenengan estu purun kalian kula Kang Mas. Ya wis. Ya wis apa? Nembangmu mengko iso mlebu ning atiku. Kowe bakal tak tampa. Saestu? Tenane. Waduh keseron. Lah kula saking senenge lho Tin Mas, kula saking senenge. Ning yen nganti tembangmu ora mlebu ning atiku, aku le mlebu ning gonmu. Tegese tembang. Aku malah seneng banget mbok saiki wae le mlebu. Wala geleman. Lah meneng kae kang kula, kula pingini nggih menika lho Tin Mas. Aja ya. Walah tulus, tulus kok ya melu. Lah ngapa? Gelem nggih? Ora. Gelem nggih? Aja. Gelem ya? Ora. Gelem ya? Kagak. Gelem ta. Nek aku nek ora gelem aku karo dalange lho. Hah? Karo dalange. Aku yo wegah, gilane. Ngapa? Apa-apa kowe? Gilane. Gilane? Ora tau ngrasake kok meneng gilane. Aku ki pabrik kok tak setori. Pabrik apa ta? Pabrik apa? Krecek. Tansah gumawanging. Awah. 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 Apa sih? Awah. Oh. Awah, Pak. Netra. Netra itu mata ya? Ya, mata nih jenengan. Seru ati kadung tresna eling ya to disawang diperiksani para kawula rak yo angisini-sini to anggap bae ki anane guru wong loro dunia milik berdua. Padha sing diomongke dalange kae. Menen nek gempa kor wong loro le uyak. Ya ayo gempa-gempa nang. Ayo. Gak ngutin. Kok tin to? Teng. Lah ngopo lho wegah? Wong ya ayu jelas, lemu ya jelas, kok ora usah dadak anggo kasur, ngono lho. Pertunjukan opo lelakon kok ngene iki? Aku ora gelem tenan, Tin. Tin siapa? Alah yo, alah ten. Aku nek jenengan mau aku edan lho ya. Mongko aku nek edan wudo. Heeh.
piye? Ya pilih sing edan ngono nek. Oh, dalange. Pengen ngerti. Ya edan ngono. Piye? Cah cilik rasa macem-macem. Kau nek wedok kau. Lah piye? Enggak kena kasus. Well, sosialisasi kok kasus biasa. Well, wong waras kok nyenengi wong edan. Wah, iya ya. Ane sing penting sing penting. Sing penting karo aku ya. Aku padamu. Mas. Mas Yujo. Tak kira Mas Broto. Mas Brotone ra gelem. Gelem ana. Wis poel. Poel kae ora apa-apa sing penting muni. Ayo ngono. Suminten bocah ayu. Iji. Oh. Pripun Kang Mas? Oh, makne tole. Omah apa? Ora makne tole. Eling yo ten. Tanlinya hamong. Hamong. Sliramu. Kebali. Hah? Sa. Satemah loro as. Moro Minten kula upama judul sesuk rak ya kasembadan rasah tok oyak-oyak engko nek wis aku sehat ngono lho jenengan menika napa sakit ya lara lara napane lara atiku atine tak tambani mergo ngampet jane ki aku seneng kok ngematke kene terus ngapa to kok ngematke kene ngapa atiku atimu ora ngapa hubungan ati bandule gedhi bandul apa kalung iki lagi bandule urung liyane oh liyane wis dolan dhewe kok dudukane kalung weh gulu iki kan gak marah-marah iki dalange jane kepengin apa piye? Ora aku wis duwe dhewe. Wis minten. Duwe sapa? Apa? Kalung kuwi lho. Piye? Aku ora tresno tenan. Ora tresno? Yen ngono lunga. Lunga. Ah, kowe nyonyo aku lunga. Dumeh wis bayare tak kekke ya kowe. Lah ngapa aku ora ana gunane aku tresno karo wong lanang? Aku ibaratnya aku ngemis-ngemis tresno ning ora dikekke aku. Lah karang rong mangsa arek kene opo? Nek pancene panjenengan mboten tresno kalian kula. Mang. Semingkir saking mriki. Oh, yen ngono lah kowe melu ora? Kok melu ora? Iya to. Aku ki yo bingung ngono lho. Are tak tinggal kok gedhe blas semono. Aneh men. Lah jane arek kepiye nek gelem yo nggari ayo. Delok tangane ngene iki. Sing kene. Ngono. Ngene. Njak kok aja disuweke iki iki. Ngene. Dati sisi nah, terus ayo marilah kemari hei mah kaya gerak dan lagu nek ra gelem nek mboten purun sumingkir ya wis yen ngono aku tak lunga ora edan to eh ora edan kesuwen wis ana sing muni entek wektune. Aku nasaran le budhe. Tuh, kon nyanyi wae. Nyanyi Tin kowe aku wis ngganggu. Aku tresno kowe tenan nyanyi yo Tin. Yo Tin anu lanjutke langgame mawon. Langgame apa piye? Kadung tresno. Oke, siap. Kali banteng. Kok kali banteng. Oh, kali banteng. Wo anteng mengko. Ambyak mahur ngono kae apa sing? Mambyan mayon. Mambyan mayung mengko. Banyuwangian yo. Kuwi saka bapak sing bakul sate. Heh, sece, sate ki Madura. Ora kok kene ya ana jajan sate kok. Kelah beda ngono lho. Yo. Yo. Lamat mus kanon dicani yen Yeah.
Ma itu awas. Jogete ya apik lho, Teng. Sesuai suwe ora sah anu limbukane suwe tekan jam 1. Moh jam 2. Hah? Tegese moh jam 2 ki jam 2. Oh, ora pokoke ya wis sak. Nggih, warga kene iki remene limbukan gara-gara hiburan. Ya. Manut. Nggih, iki nawala nenek saking Pak Untung Abikom Indonesia Baturutno Wonogiri, semoga masih tambah sukses saya selalu. Amin. Sugeng dalugi kagem Pak D Sehono. Ya. Mbak Tatin kalian Mbak Anting sing gemeske jarene. Ya. Muga sedaya sehat-sehat. Amin. Selalu amin. Matur sembah nuwun ngersaken kembang rawe sawaripun transfer 150.000. Ya. Kembang rawe. Kira-kira direncangi. Wah, iya. Mbak-mbak Waranggono menika. Nggih, menika gentosan kali Mbak Anting. Nggih. Ben pandangane ganti ora kon blenek. Lah nggih. Antre ya Din. Ayo ana no, Mbak Niken. Mbak Niken, Mbak Niken. Heeh, iki idola lho, Nduk. Iya. Ayo Mbak Niken, sing endi to?
Nemen iki kok Mbak Niken nggih. Ya ayo iki. Oh, alah iki lho sing gemoy. Heeh, gemoy iki opo? Biasane ora semono kuwi. Lah pripun? Asline ora mboten semono. Lah seminten, esok pinten? Ana seminten. Ya mriki sedengan. Sedengan. Heeh, bener sedengan. Pas. Pas. Den beda, Den. Nek iki rada nyumli. Napa nih Mbah? Tegasnya. Nek niki mengomboten. Nun? Mengomboten. Mengoning sithik. Oh, okay. Senengane kok mengoming kem. Kembang rawe nggih, Mbah. Kembang rawe. Iki wis umuran ra aku mesti. Ata? Ngerti. Ya. Semono ki umure. Yo ngerti saka kerutan wajahe nek jenengan jelas to. Oh. Kita ora disetliko ya. Nek gonku ki ra ono kerutan, wiron. Malah parah. Wiron wis dijahit kok. Ini ngendi kowe tin masuk-suk wae sih. Kok tintin terus kok. Nganting, nganting klerutin wae tin mau kejanan kowe terangane. Lah tenan to. Heeh, wah klera-kleru. Untung urung edan tenan kae mah anu sumintene. Pak, sapa ta? Mas Da ya nih, Mas Da. Pak ora. Mas Da. Kowe arep ora iki. Kowe nandake nek rung tuku kaos e kowe. Aku ki bukane ra tuku kaos e. Ming aku kan terbiasa karo wong tua-tua to dalange. Mula mula pinter. Lah iya saiki ki karo Mas Dalang, Mas Emas. Heeh. Sampeyan kelas pira to, Mas? Kelas di kelas 3 SMP kula. SMA. SMP. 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 Yo atuh banget ro aku. Lho lah atuh. Mula ngebis. Orang maksudnya ada banget jarak terkena sinden ubek ya iki. Rapopo ada ya pas ya engko ya. Ayo. Biasanya sing wedok luwih tua ya rapopo kok. Ora masalah. Malah ngajari kok. Hehehe cah cilik-cilik mah rebukane. Ya kan kita mempersiapkan masa depan yang lebih baik. Lah, aku ya masa depan. Lah aku siap e. Lah jenengan wis depan kok e. Wes kemajon. Oh, nyonyor. Iya. Kembang rawe monggo. Monggo. Oh.
Halus sekali ya Pak Sihono. Jogete halus, Teng. Bedane karo Bu Tatin apa? Eh? Bedane. Wis tak omongi Mbak Tatin iki galak. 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 Galak tapi kan idamane jenengan to. Lah iya no. Lah piye to? Kenapa suka wanita galak? Karena bisa melebihi kegalakan istri saya. Waduh. Terus karena di istri kedua ngono po. Ora gelem lah Mbak Tatin. Setia. Ora gelem. Tatin ki angel. Wayang sekotak ki sing setia ming siji, Duryudana. Mergane? Mergane. Oh, bojone kan ming Banowati tok to. Hah? Bojone kan ming Banowati tok. Iya. Oh, ora apa. Setia. Siji wis rasah meh-meh. Aku siji wis ning kancane akeh. Siji ana, siji. Piye to? Tegese kanca srawu. Sampeyan iki kudune simbang ngajari aku sing apik, aku kan isih cilik. Heeh, engko Pak Pung ya. Heeh. Gak aku. Aku mau nek Pak Pung di apa didusi jenengan. Lah ngopo? Gila. Ya kudune le gila aku. Lah kok iso? Ya Tin, oh alah ngopo kuwi? Nggih niki wau wonten pamundutan apa? Apa? Apa langsung aja. Gerajakan Banyuwangi. Iya. Siap. Langsung ke Walo. Gerajakan Banyuwangi nggih, Pak, Bu. Gerajakan iki. Enteng. Nggih. Dibawani mboten? Ya iya. Bawani, bawani. Kali disenengi iki bakwane, Cek. Oh iya. Dibawani mboten, Pak? Ra nyawer. Kowe ditekake rene iki ya kuwi le disenengi bawane Banyuwangi kuwi. Lah iya, ben aku iso mbayar kos. Woi saya kos kowe. Iseh, aku iseh merantau. Malu aku. Lah. Golek kos kosan liyo. Kah aku. Kah aku. Iya lah, seneng enak Banyuwangi. Ya. Mambiat mayong paman. Wah, ya ngono kuwi le do diarep-arep ki ngono kuwi teh. Wah, do mlengeh to, Dan. Mlengeh gak kaget dong wae. Aku mau timbae untune ucul. Wah, baik banget tok sangkut-sangkut. Aku sok nemu ning dalan. Sok nemu ning dalan. Teng. Dalam. Kowe iki nek ngonek-ngonek ki aku wae bojoku. Aja wong bobo tok naon aku. Berarti waja. Ya engko waja kena manci kena. Wes. Ketel niku apa? Borot. Kreweng. Ketel niku dandang. Ten mriki. Ketel iki nggo ngliwet nek piye? Ngliwet. Wis suliye kendil. Ya. Ya kenek kendil nek arep weruh ya kowe ngilowo. Aku kaya kendil ngono ya. Ra popo. Sapa to wajoan kae kok ya. Rada sigrak. Ayo teh. Iya. Yeah. Suara Ya
tapi samuni. Coba lambene le dingonoke kowe. Lah ya ora kena. Ya ora iso mangan. Lah ya ngene kuwi. Oh sing metu sing isor. Maksudnya mengeluarkan gas. Oh. Konotasine mesti dong. Masuk angin ngono. Oh iya. Mas Dha iki wis cilik ya aneh-aneh senengane. Weh, aku ki arep wis cilik ning urung gedhe, Kak. Tomange. Sing jeneng sok aneh-aneh iki mah cah cilik. Nek wong tuwa ki mah tertib. Lah. Kok iso? So. Kok iso tertipe piye? Eh, saya nembang teruske. Kelan kenang wetan sakaran. Enak dipites ki iso munggah suarane. Aku tidak beler jane. Hei, iki aja dhuwur-dhuwur. Kanehmu ki aja dhuwur-dhuwur. Lor, lor gitu. Hei. Lah cerak mikoke irungku. Halas. Akan kaliwat limyat saya surak dilewer. Pikir aja, lu enak sebenernya. Semuanya bernyanyi ya. Oke. Jangan hanya domblong. Dan telongop. Jangan lupa untuk mangap bersama saya. Pak. Aja ngasih ngomel.
Sudah mecicil lho. Woi, eling arane iki ya. Mecicil niku lak sing mendelik-mendelik ngantuk to. Nahan ngantuk ora kok mecicil. Oh, nahan ngantuk. Kirase nahan ngantuk niku mecicil. Benten kok nggih? Benten, mlirik ngono wae. Nggih. Kier-kier. Kier. Longgoh nang pasir pasiran. Thank you.
Jek, matur nuwun mboten dipirangkani. Iya. Kono ngadeg megawe. Ayo yo kene-kene. Ayo Tim. Diceke Tim. Ya iki wis jam 1 kliwat. Jam 1 kliwat. Sing jeneng hiburan nek kokean ya rapek nek kurang ya. Oh nggih. Yo. Nggih. Enten meneh. Sampun mboten nonton. Wes pon. Mon to? Nggih, nggih pon. Pokoke kripik gedang kripik kara padha-padha gedang waton rata. Nggih. Nggih, iki nek ora diteruske lakone ya emane man. Yo. Nggih, wong kabeh ya nulis seneng pakem. Nggih. Nggih. Mboten kabeh seneng limbuhan. Nggih, kula nyuwun ngapunten Dik Yusuf. Nggih, semanten ugi. Nggih. Lan para warga mriki mbok menawi anak-anak kula keladuk ing pangucap nyunanging pangaksami. Nggih, matur sembah nuwun. Kula nggih. Wis sampun ngapunten. Wis. Nggih. Seneng nek wis namung ngono. Mas Yusuf. Nggih, niki sak derengipun kula mandhap menika kula atas nama pribadi nyuwun pangapunten mbok bilih wonten klentak-klentunipun anggen kula gojek kalian jenengan kalih kanca wiyaga lan kalih masyarakat wonten mriki nyuwun pangapunten saestu. Nggih, semanten ugi mbok bilih kula kalih panjenengan kathah kratukipun mbok bilih kula sak ngureng-ureng lan kula dimureng-ureng. Nek cah cilik iki rasah mureng-mureng. Sesuk nek wis gedhe wae ya. Lah nggih, nggih. Matur sembah nuwun kula kathah kladuke nyuwun pangapunten. Nggih, sami-sami. Nggih, matur sembah nuwun nggih Mas Yusuf. Nggih, Mbak Anteng matur sembah nuwun. Ya. Ayo nduk neruske lakon sik. Ya, ayo mak tak dereki. Tan samar pamoreng sukma. Sinuk maya winah yo ing sepisine benteleng ing kalbu bambu kening warana tayar lan saking liyep layap ing aluyup pindha pesating sumbana sumusupe ngerasa jati tan kawuso manjing wonten ing telenging gubet sanggar sangarum kula gandha kocapun sang rekyana patih harya sengkuni ngawe sanggenik marasata kru wonten ing parpaten kaduan karang kadubel
tinggal di sana. Ya itu foto nanti rumah aku yang kek. Ya, tak bisa mau kek-kek kan. Janji kok adalah cokok di bawah tanwin penyokoknya. Paling cantik kok. Oh, udah tahu? Kenapa sama?
awalnya kau kucing. Iya ini dua malam satu hari. Jadi yang mau kesini boleh besok kita ketemu. Pagi. Atau siang di area. Sama soto azan dingin soto azan sih. Tapi ini tuh kan angin. Pak Indri banget. Ayo lah aku ini tuh. Oh ya. Thank you.
aku wadah mati lagu tapi aku dari sarkono kok ya cuma orang baca wadah ini tepi sama sementas terus tekan dalam karena aku malah kok wah setan alas tolong tolong bangsa lo tepi sama Mbak Tiwi sudah gak ingin lagi kodak ini panggilan yang lain tentang tamu apa kewajiban-kewajiban yang lain tetap kulaksanakan ya guys gitu guys terus ke Batam kapan Mbak Elisa ke Batam tunggu yang undang halo Ki Sugito Purwasimoro Gilang Nusa halo fotonya banyak ya kita kemarin maaf ya kalau yang selama ini aku tidak pernah menyapa kalian atau membalas komen-komen because of gue kadang sibuk
sebenarnya bukan berarti aku sombong atau tidak sempat. Jadi aku kadang harus memberi waktu untuk diriku sendiri. Singgah singgah kalau jadi itu jangan memutuskan dirinya, nggak usah memutuskan. Palsu minggat jadi make upnya. Filter ini. Nenek yang lantang langsung. Coba kita nggak pakai filter ya. Singa suku, singa singa. Nanti filter yang lain. Singa ulu, singa pau. Singa tegak kelawan Buto. Belanda. Oh, halo Bu Lili. Singa tegak. Halo, halo. Wis ngono kuwi carane menyapa dewe-dewe. Dari yang mengasa. Hai Mbak Ika, Mbak Ika semuanya. Halo semuanya, apa kabar? Sehat-sehat semuanya. Gimana di sana? Pada kedinginan enggak? Di sini kedinginan. Butuh, please, butuh kehangatan. Ada streamingnya, please cek dalam setting sekarang banget tuh. Ibu masa agen yang pikir sih. Ya, ibu yang paling kedinginan itu kasihan. Jus. Ini kuping-kuping-kupingnya ini. Ayo dingin sekali. Dingin banget. Kalau sekali pas tuh dalam sini. Sini dah hadir sang putri. Ibu mengaku akhirnya berikan oleh Tuhan. Rahayu satu berarti. Rahayu meriksa kebisa. Dok buat Mbak Ika, oh ya. Gilang Nusa, ini salam dari Gilang Gilang Nusa. Terima kasih apa? Mbak Ika. Oh ya, terima kasih. Gilang. Oke, udah ya. Durung mulai we durung oleh andang libuan bae ngantem sik yo bojo kinaru bertau dasi hendes kentang panatar Jakarta lagi aku rencana ke Jakarta tanggal November tanggal ini tapi aku enggak dalang ya ada acara lain pokok kepala desa amin baik Kristian. Masih Wonosobo, halo laku rumahku. Bisa khususan. Ya udah AC di GDI 2828. Telepon Kakak Sutrisno. Ini Mas Haru gimana? Besok ada acara, aku ada acara di Cilacap ya. Di Cilacap sama ya aku jeder. Kalian merapat ya. Tanggal berapa ya? November pokoknya. Tuki, sama lagi sebelah kiri Waluyo dengan Bobongan Samping Kebudayaan Temanggung Bukit Tanggal Bumanggung dan Borgatan Tamu Undangan tentang Tanggal Bumanggung Yeay ada apa? Minta apa? Dengan Sertuluh Taja Mimi Gusti Kampo Wenas Mohasik Mohi Jaksono Tidikin hari puniko malam selesai November hari itu kita pembagian dari latar tasakur sabran lepek tingkat di rumah gimana caranya dia tahu setiap mbak bisa tampil oh ya itu aku juga aku mau ngasih jadwal tapi itu gak enak beneran ya. Jadi nanti ngeliatin Elover Jogja aja ya. Mau ambil via temanku admin Elover Jogja. Mungkin kamu juga cerita masa panjang yang akan berkesanis berjalan dengan ibu rasanya dan pagelaran wayang kulit
Insyaallah dari keadaan sambat sambil panjenengan ibu guru lurah Haji Pujiro Soho saking Mustika Kecamatan Abuju. Kalau bukan satu matur kita selalu nggak sama dengan dari tulisan dan usaha sekali. Kami semoga kaki turun, kaki dosa kesalahan sesama. Bismillahirrahmanirrahim. Mungkin itu malah hati jauh sekali ke atas gelombang kaca kita dengan perancaran sambil tegak. Mungkin ini sangat cengikul jumbo. Nah, kaki turun sambutan sambil berdiri. Kita coba ya kalau asli kayak apa ya? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Pak Damir, Pak Damir, Desa Purbosari, lebih khusus untuk warga Liangan. Sekali lalu Bapak Ibu, Alhamdulillah, mudah punika, Allah yang saya ucap punika Bapak punika, Allah yang dengan semua warga Makempal, Manunggal, Sareng-Sareng, Tak Mangkir Tangan bisa menghubung pesani, cara-cara pesani Bindu Turwo, ingkang isawok sedalu nafas Nanti Alhamdulillah, dinarikan bidu cerit sampai ke dalam ini. Salawat, salam, tansa kabunyakan Tumatan Kusimian Bisa dan Besar Muhammad Salawat pada salam, ingkang bawa ke dalam Teguh sofa adipun, mulai dunia pikirin akhirat semakin. Barang matur Bapak Ibu, yang meriki kaulah binangkani pemerintah Desa Purbosari, dengan sidah matur nuwun, dumateng panitia merti dusun, merti bumi, dusun Liangan, ingkang baru menika kaulah saringan dipun undang, dan alhamdulillah atas Allah dari matur apresiasi dumateng panitia dan segenap warga dusun Liangan ingkang dalu punika waget rawuhaken ringgit purwa saking ngayu joko ngayu joko hadiringrat warga laras tepuk tangan teman di bawah ibu tiap sahur dulu nanti ujinya Bapak Ibu, nyuwun sewu. Kados acara inggih punika minangka serangkaian acara Merti Tirta Amerta Bumi utawi Merti Dusun ingkang dalem punika rangkaian hari kedua. Kalau ini sampun dipunlaksanakaken kegiatan kirab budaya sampai cukup untuk merasakan kegiatan
seni budaya masyarakat Desa Bojosari lan Garut punika alhamdulillah apalagi ya dari asih bidan dipun rasaken kegiatan saking kemudahan insyaallah sedaya kegiatan atas swadaya masyarakat menika sak mangke banget dipun lestarikaken sehingga kegiatan kesenian tradisional samangke wagen ngrumpunaken kula panjenengan semua. Sarujo deh, seni itu menyatukan, seni itu ngrumpunaken lan samangke mugi sampun muga-muga paringi sehat sedaya. Ing dalem sing boten saged meresani enggal-enggal saged enggal-enggal saged sehat mireng saking mriki. Nggih. Monggo Dalu punika sepindah malih matur nuwun dumateng panitia sedaya masyarakat wonten ing Dusun Riangan Purbosari. Sepindah malih apresiasi dumateng panjenengan. Tepuk tangan malih. Niki bawa pun matur wonten panjenengan. Di dalam Yusewu kados ipun niku kula wonten rawuh tiap tahun dongen ten persahabatan nggih. Nggih. Nggih menawa wonten. Nggih, mekaten Bapak Ibu ingkang wonten kawontenan sepindah malih tetap semangat, tetap sehat, benjang pun rampun layangan, pun rampun kegiatan jenengan makaryo malih pikantuk rezeki ingkang kathah. Insyaallah ke depan kegiatan terus berjalan dengan baik. Dan sedaya masyarakat Desa Bojosari tansah pinaringan sehat wilujeng samdayanipun. Mekaten lan semanten akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Vega. Sebaru ada ngomong. Capek tadi ketawa.